Itu mah YouTube channel Vincent Ratu Icliknya malam-malam keluyuran gila. Keluyuran arep kok sepeda. Ya ampun rambutku lepek banget rek arep adus ket mang rasido-sido. Kata ambeknya adus keringet. Ya arep adus rasido-sido jan rambutnya lepek. Belum mobil apik-apik guys. Tapi saya nggak kepengin. Nang Indonesia pajaknya mahal. Ya pengen juga sih mobil kayak gitu. Siapa tahu ada yang membelikan ya. Membelikan siapa tahu. Siapa tahu ada yang membelikan, ada yang memberi. Siapa tahu ada yang ini. Nih, enak kira jenengi pau-pau. Saya kira gede pau-pau. Pau wis gede pau-pau. Wih karo papane si ganteng. Pau-pau. Pau-pau. Hei. Kita. Lah ika hutai cek cola. Gantengnya. Oke lah. Bapak lah cece ya Allah ya. Kiri wong ganteng. Kuwi dhisik biasane kita dolanan bareng. Bapaknya ganteng rek. Bapaknya ganteng dia. Aku akeh koncoku nang Hongkong kene iki nang kampung. Nang kene iki wong Hongkong. Banyak. Yes. Sayangnya kota ini harus aku tinggalkan. Karena bosen ya. Jadi ora bosen. Iku enak tempat nge-gym. Gedung anyar tempat nge-gym baru tapi mahal ketoke membernya. Nera mahal anyar sak mahal-mahale paling membernya mek $200 paling mian. Kerjamu ngevlog enem. Ya kalau ada kesempatan ngevlog ya ngevlog. Iku tempat McDonald. Jalan sore. Aku ki untungnya kok wis ora demen keluyuran. Dapak iki lho wis kaya wis bambu. Ndek tempatku. Untungnya kok aku ora seneng keluyuran. Iki anake menggok iki. Ya anake menggok dolanan. Untung ora seneng dolan kaya biyen. Lek seneng dolan kaya biyen aduh nglitis terus gue. Arep njikuk sepeda di McDonald iki. Arepe mangan es krim. Arep mangan es krim. Lagi gak mood mangan es krim. Apa ya? Masa arep tuku susu. Lama gue tidak minum susu. 1, 2, 3 minggu iki wis ora ngombe susu saya. Aduh, nanti soal saya melorot-melorot. Engko jarene lak aku kuru, jarene narkocoy. Narkocoy badake sempal nek sing ngomong awakmu ngeplay. Jarene aku ngeplay ndase petak nih. Iki peda disekek endi ya karo mbok gendut. Oh enggak ada. Golek peda guys, oleh pedanya. Lala. Malam-malam bercerita. Malam ini endah. Urung adus lho teko terminal bis terminal bis sana terminal bis. Oke lah.
guys, sepedanya sudah ketemu. Sepeda iki welek lho, sepeda perjuangan iki. Sepeda perjuangan. Ora iki yo cotho tenan kok. Aku arep apa yo? Mumpung nang pakai tapi nggak ada yang ku beli. Sosok lah guys, terima kasih, jangan lupa like, comment, subscribe. Dadah.